Mbak, aku mbok silono duit to. Ora akeh kok, mur 1 juta. Kok nek kirane ra iso balekne aku ra binen. Tuman. Tuman piye to? Tare yo butuh kok. Wis angel tuturane. Aku iki wonge menak. Munggono gak enek jaminan liya to sak liyane manuk ngono. Lah piye to? Lah wong kuwi lho barang berharga rumangsamu. Oh, rumah saku ndek biyen iki sunate larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewa son. Panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet kok. Dek ini enek bocah gak duwe penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene yo kuwi lho. Saiki enek wong gak duwe dhuwit golek utangan. Setir kuwi saka tembung jarwa dosa. Nek gak siset mesti muntir. Kok ya pinter ya. Aku imbuh le. Apa sebabnya Dani rodo? Roda kuwi loro kudu padha. Nek sitoke bunder, sitoke kotak-kotak. Gak iso mlaku. Makane jarane Roda. kok yo iso pinter lah. Aku imbuh kowe. Lah, sing cilik-cilik kok jarane ruji. Ruji diwiru siji-siji. Lah kok diwiri siji-siji? Lah nek dikempore dadi sitoke ya iso munyer. Oh iya Ya ngono ya. Iya. Ya ngono. Lah, iki apa? Iki arane apa ayo? Ndi? Iki Garbu. apa sebabnya jane karbu? Nek gak mbegar gak iso mlebu. Dino minggu sing tak tunggu. Terus? Kowe ngajak Terus? jajan sate asu. Kowe ngajak mlaku-mlaku. Repe piye repe? Mangkeloni aku. Mangkel aku. Lah ya saking ora dikeloni aku mangkel. Oh, ngono. Ya. Ya Mbak, jajan sate asu terus kelon ngono ya yo. Iki acara apa to, Cah? Duit ya. Tajak piye mesti mbayari ngono ya. Dolan dono iki ya geblek disuguh geblek iki ya diregani. Lho Pak Dar, Pak, niku sak plastik 7.000. Lah kok ngono ya kebangetan. Lah nggih masa ya dalang kondang men jaluki 7.000 kok le omong-omong. Lah 7.000 ya duit e. 10.000 ora ana 7.000 ya mek kari 3.000 e. Lah saiki nek dalang payune mayu Toyota nek meng kelem 7.000 rak ya ora apa-apa ta? Aku iki sinden kondang bendina mayang kok ya bendina nyinden kok ya nyuguh geblek kok ndak tak regani. Ayo ora apa-apa karo Aja kok geblek wedang we tok regani kok. Iya mula aku seprene pet rane nggonamu to wegah aku. Lah ya gula iki ya tuku e padake gawe dhewe. Ora wis kowe iki arep nembang apa arep wani karo aku to kowe iki. Panjenengan duit 7.000 kok dikelirke. Ya wis ben kok ya. Ben kapok kowe iso nek aku dolan men ora bayar. Iya. Andeno kae sing tok kek aku tempene kok tanpa kanil. Kok berarti pas orang nganil nih kok, Pak. Nah, wis Kurang berarti. Ora jos. Mula kok dicampur geblek kok sepos rasane. Weh padahal gurih lho nika. Gurih apa? Iya. Nanging kanil nika gurih. Mula aku gah mangan ning nggonamu ya. Aku iki sinden ning Pretung e. Kok Pretung piye? Lah nek aku ki dalange bendina ngejak dhek ngekeki dhuwit ya. Tajak piye mesti mbayari ngono ya. Dolan dono iki ya geblek disuguh geblek iki ya diregani. Lho Pak Dar, Pak, niku sak plastik 7.000. Lah kok ngono ya kebangetan. Lah nggih masa ya dalang kondang men jaluki 7.000 kok le omong-omong. Lah 7.000 ya dhuwit e. 10.000 ora ana 7.000 ya mek kari 3.000 e. Lah saiki nek dalang payune mayu Toyota nek meng kelem 7.000 rak ya ora apa. Manur, ape takon? Wong kerja banting tulang iku gajine piro ya? Terus tulang opo sing dibantingi kaya ngono? Tulang ekor gendeng. Tulang ekor temen pora. Karuan berbegetar kabeh kono seluruh saraf-sarafmu. Ojo to. Masaku lho, nek ora ana tulang ekor kene, tulang cengelmu kene, tak gantingane. Masaku, wong banting tulang iki maksudnya kerja keras, kerja sing metenteng nganggo otot dawet balung wesi. Ngono ta maksude. Ora kok
otot kawat balung rapuh. Ora. Iya, sabar to, aja ngegas wae. Gak suka. Wong ganti dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Rumasane aku ki wong wedok piye ngono lho. Rumasane wong aku ki perempuan baik-baik, Ngerti aku nek kowe iki apik. pendiam, lemah lembut dan sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku ya mur manuk. Kok ditawani manuk ae asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Mbah, Piye to? Ndang to. mbah. Nggonku iki ukir-ukiran. Ndang to getun nek ora gelem. Aku ki dino Mas Dedel duel keuanganku, mbayari tukang ulan iki. Nek kowe gelem ya kono nukang ning omahku gawe pawon. Ya wis ora apa-apa. Penting oleh duit. Berarti duit dibayar tenaga, lebih halal, gelem ora? Nggih geblek lah iya. Nggih Kene ya. kalih tempe bengok. Tempe bengok. Nggih. Mas. Napa? Enak. Ora enak. Lah, tempe bengok. Wah, ora, rom Pak. tau jajal tempeku. Tempe bengok jenengan dereng tau napa? Ora, aku nek sing kula program tak senengi geblek. Nek tempe aku ora Lah patok. niku gathuke geblek niku tempe. Ra iso kae udu tempe. Lah napa? Kae jenenge besengek. Lah nggih niku digawe saka tempe bengok. Wah, kae ana putih-putihe kae. Kok ana besengeke ana putih-putihe kae apa kae? Niku apa lek ngerti meneng wae. Jenenge kanil. Oh, jenenge kanil. Nek ngono aku jenenge kanil, nek kene napa? Ya kanil bener kae padha-padha daerah istimewa Yogyakarta kok Ya dibeda-bedake. enten sing beda lho, Pak. Ya ora kene ya kanil. Sing nyolongan dikethok tangane, sing ngincengan culek matane, seneng rasan-rasan suwe cangkeme, sing seneng zina iki apa to iki? Iki apa aku kelar masuk liyane ku lah ya enek to. Siksane menungso sing wong elek liyane enek nyapa kok zina barang iki urip. Lek tak sawang-sawang sampean ki asine ayu lho, Dik. Manis. Putih. Nyenengke ngono. Tapi sayang. Suni wong. Anakku telu. Jenenge ya sederhana. Sapa reng? Mbarepe tak jenengke Tuti. Tuti. Mergo metu ning ngesor wit jati. Oh ning Sawit Jati. Nomor loro metu wedok meneh. Wedok meneh. Metu ning ngesor wit bayem tak jenengke Tuyem. Oh, gampang wong Jawa. Sing Ja. nomor telu ya metune ning ngesor wit jeruk. Ngapa? Wong sing anakku kok tatu-tatu. Lah isor wit jati. Nomor 1 Tuti tak mergo metune ning ngesor wit jati. Nomor loro wedok Tuyem. Tuyem metune ning ngesor wit bayem. Lah jeruk tuh. Lah sing nomor 3 metune ning ngesor wit jeruk. Tak jenengke Ahmad Gedek. Kok guys? Namine sinten, Mas? Mas Ono, Bu. Mas Ono. Nggih. Nama panjangnya? Mi Ono. Mi Ono. Nggih. Dari mana, Mas? Dari harapan palsu. Dari harapan palsu yang tidak pernah diberi kepastian. Nggih. Oh, nggih. Terus keluhannya napa mawon iki, Mas? Loro pikir. Loro pikir, Ati mak teratap. ati mak teratap, Jantung deg-degan, Bu. jantung deg-deg ser, Karo napa malih? sentolokku rada kembut-kembut. Sentolok rada kembut-kembut. Nggih. Nggih. Niki ngeten nggih, Mas. Nggih, Bu. Panjenengan niki kemungkinan gejala-gejalane niki Anda mengalami sindrom mencintai bojone wong. Inji. Jadi ini tidak bisa dibiarkan lama-lama. Lah terus, Bu? Kira-kira sudah berapa lama sampai mengalami gejala iki, Mas? 2 tahun. Sudah 3 tahun terakhir lama banget iku, Mas. Nemen. Nggih. Awi wak pitik sing digulung kan nek kowe ngarani apa? Kentuki. Kae kentaki ya Sing nyuk. dodol aku po kowe tak tapuk ya. Ya sing dodol ki kowe ning tulisane kuwi pancen ngono macane kentaki. Kentuki ya, Reng. Wah, mula laris dodolmu ning pinggir dalan angger Mas dodol liwat, Mas dodol kentuki. Ayo. 2 tahun po 3 tahun randang di anak gampang Nggih. diurutke. Di pijet urut.
Alah bodomu. Nganggo nuruti ngono ki. Diurutke kok RT 1 teko RT 3. Kekrekan. Wis ra meteng 3 tahun. 3 tahun. Terus metode ben meteng ya diurutke. Saka RT 1 teko RT 3. kowe mangkat saka ngomah ki lagi arep mangkat ngurutke jek ngene iki. Ya. Kowe entuk 2 RT mlakumu wis ngene. Mesti wis ngene iki mlakumu. Kok njut diurutke. Kowe pengen meteng tak urutke. Tak pikir iki nek diurutke iki kok diterapi apa piye ngono kok. Lah ngono ki kesuwen, Heeh. Jenenge durut. Kalau nek aku ngono arep barang kene ya mung kulit nggih Bu nggih. Ana dipeme ya ngluntung kok arep barang kene. Aku jane peke wong aku. Anakku asli 6. Wah, jenenge padha. Padha piye? PI. Lah nek nyeluk nomor 1? GPI. Nomor 2? ROPI. Lah nek nyeluk nomor 3? LUPI. Ya nomor 4? 4PI rek. Nomor 5, Den. MOPI. Lah nek nomor 6. Ndang, muni 6 PI ngono ndang. Lah jenenge lah PI ta meneh ya 6. Kene wis sing duwe we santai kok kono sing ra duwe ngomong 6 PI. Lah kowe iki malah mbok baleni kekrek sisan. Munggah sarangan ngopo kok macet? Aku lak kesusu ndek mau esuk subuh kan barep wayangan. Barep wayangan munggah sarangan. sarangan. Arepe bablas ning bandara tau winginane. Terus macet. Macet. Lah ngopo? Supirku ngomong, "Mbak, medun sik." Lah yo kene ademe kaya ngene. Temperature munggah. Temperatur. Alah kacek sithik kok ya ora apa. Temperatur. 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 Dadi nek nikah kuwi kaya dene numpak pesawat. Oh, numpak pesawat. Nek kawin kaya dene numpak mobil lumprengan. Lah lire numpak pesawat. Numpak pesawat nek wong nikah numpak pesawat kuwi mbayar dhisik lagek numpak. Oh, ngono. Lah nek kawin numpak sik lagek mbayar kok rampung dijujuli. Lah nek aku kan ditumpak yo ora dibayar-bayar. Wong kowe edan kowe iki kok numpak ditumpak sambel goreng. Sambel goreng. Ditutal-tutul. Sambel goreng ditutal-tutul. Duwe bojo gareng, Truk. Iya. Nggo watuk ucul. Anak barep lanang prutut. Lanang. Niki sinten Mbah niki tengere. Wis kena tenger Waloyo tak jenengke Waloyo. Alhamdulillah sayahene mencret. Lah mbasa sing nomor 2 lanang meneh ku ya malah ya kleru meneh. Metu anak nomor 2. Iya. Nah wis ora pun kula mawon sing gak jeneng tak jenengke Jumali. Lah ya lah barang tak jenengke Jumali malah mlakune iki ngene iki. Lah ya kowe iki lak wis tak kandhani aja mbok jenengke Jumali ya Reng, jenenge kuwi iki gantinen. Wis tak ganti. Lah ya terus diganti Limaju. Sapa kae? Jumali Limaju. Lah mula saiki mlakune ngene anakku. Lah Limaju kok. Kenal kowe tegese karo Mas Dodo. Alah aku ki ora umuk Reng, tenan. Mas Dodo iki kancaku SMP. Oh, ndek ben ki sekolahe awor Mas Dodo SMP. SMP. Terus Mas Dodo lulus SMA. Ya terus SMA kuliah. Lah terus kowe SMP? Meteng. Lah, tuku. Apa? Tuku. Dodol apa? Pentol. Duduk pentol mercone. Duduk. Bae pentol mercon. Iku piro? Mari keracunan aku. Heh? 2 juta. 2 juta ndi 2.000, 2 juta. Tak cicil tapi. Oh, tak kapok iki. Ngono. Gak oleh dah. Gak oleh 2.000 ya. Oleh Cak. Ini bedes apa gak? Hah? Bedes apa gak? Bedes campur. Iku berapa? Maksudnya iku lho lombok akeh iku lho. Oh, enggak. Bedes. Oh, titik. Ya. Keuli. Ya. Keuli. Kamu gak didol aja. Heh? Pedamu. Gak aku dodol apa? Kata tak kredit dek. Ngawur aku dodol gak apa? Sampeyan mlaku wong biasa keliru. Lah aku ntumu pedang kok rombong ngene lho diangkut lho. Apa dadi wong lanang ora peka blas, potang wis kendor, tawet wis molor, nek disambati jari api ora nganggo apa-apa. Rumang sama aku wendeng apa piye? Wis kono ndak kerja. Pak Nur, kowe mbiyen rabi umur piro?
Umur 21. 22 tahun. Umur 22 aku rabi. Oh alah, koncoku saumuramu wis dadi rondo. Asem tenan wong iki. Lho tenan nak, malah wis ana sing rabi pindho. Lah iki ora yo ngelokno aku ndang rondo lho, Pe. Tanggaku ya sing saumurmu kan lho wis padha mati rumasanem. Mosok to, Mak? Apa wis ora doyan sego to, Mak? Kae wis ana sing pendak pisan, pendak pindho yo ono. Piye kok gak nyusul lah? Nusul. Ora arti nggone. Tak terno. Hah? Kok karuan olehku nyiar nang masjid lho piye? Kok tak celokno Pak Wo. Ya, tak kokon ndang nyiar nang masjid rumangsaku lho. Wah, ora Mak, aku saya sibuk. Sesuk-sesuk ae. Wong kok malah arep ngelokne aku ndang rondo. Kuwi iki karepmu piye to? Lah wong zaman saiki kan ngetren to Mak rondo-rondo nom. Masuk ke dalam, naik ke atas, turun ke bawah, keluar. Alah. Ora iso berarti awakmu termasuk. Awe kok iso? Ya iso no. Naik ya ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Enak tenan. Bah elek bah ora mbok yo ben wong sing nganggo tuku kowe lho. Geger ya. Tulung to nek bar bayaran ki tulung tuku sempak ta. Lah sing penting apa sing pake? Sing penting iso manggung wis to. Mergo sak tumonku ya, angger aku ketemu wong lanang, sik ning ndi ae, mbuh parkir mobil, mbuh jagongan, intine wayah ngadeg katek katoke mlotro. Mesti sempak elek. Paling gayaanmu yo nginceng. Ya ora kok, aku ki nginceng ki manuke siji-siji ora ta. Kuwi buktine iso ngomong ngono lho. Tapi mripatku ki awas lho rumangsamu. Ya sak awas-awase mosok sing dipendelengi yo barang konoan ae. Dirawat dirinya ya Cak. Wong lanangi bebane abot, tanggungane akeh, ora gur mikirne sempak tok. Aku ngerti bebanmu akeh, tanggunganmu akeh. Tapi tulung nek bar gawe tuku sempak ta, tulung. Lah kowe iki apa aku kok merintah lho. Bah sempakan bah ora mbok yo ben. Sidoarjo porong Banyuwangi. Lah bojone wong kok disayangi. OTW Jakarta Pusat naik pesawat. Lah wong senenge mung sesaat, kecewane ning setiap saat. Jakarta adalah ibu kota negaranya Indonesia. Boleh kamu jatuh cinta, tapi tolong dipergunakan otaknya. Tak pikir teke tiba cecek. Wong yo wis tuwek, matane cok. Kenapa mayoritas ki wong lanang sempake elek-elek? Lah kowe iki nyapa ngurusi sempake wong lanang? Lah wong sempakmu dhewe lho urung karuan apik. Iki jet abas terus pokoknya. Kenapa? Lah iki kurang gayan mau piye? Kok ngematne sempake wong lanang. Bah elek bah ora mbok yo ben wong sing nganggo tuku kowe lho. Geger ya. Tulung to nek bar bayaran ki tulung tuku sempak ta. Lah sing penting apa sing pake? Sing penting iso manggung wis to. Mergo sak tumonku ya, angger aku ketemu wong lanang, sik ning ndi ae, mbuh parkir mobil, mbuh jagongan, intine wayah ngadeg katek katoke mlotro. Mesti sempak elek. Paling gayaanmu yo nginceng. Ya ora kok, aku ki nginceng ki manuke siji-siji ora ta. Kuwi buktine iso ngomong ngono lho. Tapi mripatku ki awas lho rumangsamu. Ya sak awas-awase mosok sing dipendelengi yo barang konoan ae. Asem tenan wong iki. Lho tenan Mak, malah wis ana sing rabi pindho. Lah iki ora yo ngelokno aku ndang rondo lho, Pe. Tanggaku ya sing saumurmu kan lho wis padha mati rumasanem. Mosok to Mak? Apa wis ora doyan sego to Mak? Kae wis ana sing pendak pisan, pendak pindho yo ono. Piye kok gak nyusul lah? Nusul. Ora arti nggone. Tak terno. Hah? Kok karuan olehku nyiar nang masjid lho piye? Kok tak celokno Pak Wo. Ya, tak kokon ndang nyiar nang masjid rumangsaku lho. Wah, ora Mak, aku saya sibuk. Sesuk-sesuk ae. Wong kok malah arep ngelokne aku ndang rondo. Kuwi iki karepmu piye to? Lah wong zaman saiki kan ngetren to Mak rondo-rondo nom. Nek mati ya bareng kanca-kancamu ngono. Diomongi gaweanku sing akeh, saya sibuk. Panggah ngengkel ae dong ora kowe. 2 tahun po 3 tahun randang di anak gampang. Piye? Diurutke. Pijet urut. Alah bodomu. Kanggo pluruti ngono ki. Diurutke kok RT 1 to kok RT 3. Tamangi. Kekreane. Wis ra meteng 3 tahun. 3
tahun. Terus metode ben meteng ya diurutke. saka RT 1. Siji teko RT 3. Kowe mangkat saka ngomah ki lagi arep mangkat ngurutke jek ngene iki. Ya. Kowe entuk 2 RT mlakumu wis ngene. Mesti wis ngene iki mlakumu. Kok njut diurutke. Kowe pengen meteng tak urutke. Tak pikir iki nek diurutke iki kok diterapi apa piye ngono kok. Lah ngono ki kesuwen. Jenenge durut. Kalian aku ngono arep barang kene ya mung kulit nggih Bu nggih. Oh nek dipeme ya ngluntunge kok arep barang kene. Nang Taiwan iki kerja apa toh? Aku bengkel, Mas. Lah kok adoh meni lho. Reparasi. Lah terus dandani apa kuwi? Benekno manuk-manuk sing mingslen lho. So nek wis mulih kabari ya. Aku arep benakne manuke son figur lho. Ketoke mesle. Tak sawang kok mlakune akeh-akeh. Dadi mantene pisan kanggo Selawase. ora oleh Pegatan rungono kowe. kowe ping pira? Aku pindho aku. Allah. Aku pindho sombong lho. Kepepet. Apa ping 3 to apene? Enyek. Aku tak sambutan sik Pak ya. Ya silahkan apa iso? Iso memakili Pak Ridwan. Ndang jajal. Atek kali. Paling tidak salam dhisikne. Oke. Awake dhewe iki tanggapan ning Jombang beda karo daerah liyane. Beda ya Pak ya. Beda no. Wong kene iki sok Jawa Timur. Jawa Timur. Daerah religi, nggone para alim ulama, gudange para kiai, kedunge para santri. Rono. Mau yo mampir. Lah iya, tebu ireng. Mula ngomong sak ngomong iku kudu sing ati-ati. Akeh para bini sepuh sing lenggah, bapak-bapak sing kepareng rawuh, pejabat TNI sipil komplit nglumpuk dadi siji saka Polri ya rawuh. Polisine ning kono kene. Lah iya. Oke, pengen sugih? Ngombe jamu tolak melarat sida sugih. Jamu apa? Tolak melarat sida sugih. Tolak melarat. Kuwi ya nek ramuane Mas. Ramuane apa Celi? Wonten nomor setunggal menika ditulis nggih Bu, ramuane nomor setunggal cem-ceman godhong irit. Nggih, Cem-ceman godhong irit. Nomor kalih cem-ceman kayu medhit. Cem-ceman kayu medhit. Nomor 3 sak cuwil kembang cetil. Sak cuwil kembang. Nomor sekawan sing paling genah niku gagange gagang delap. Iki ramuan. Oh, iki kok tulis kembang cetil. Jamu biasanya nek ngombe jamu ki ana efek sampinge. Lho ki jamumu ya ana efek sampinge. Ya enek no. Apa? Digething tangga. Iya awake dhewe kudune nglakoni molimo cukup Mas sampean Mas. Mlumah murep mancep mlebu metu. Kok iso ngono ki lho. Mlumah ki khususe manten wedok Lah dalah iki lho mesti lho. Gelo aku ngene iki sedih aku. Jengkulmu tenan lho. Sebagai isin aku ki lho isin. Isin nyapa? Lah ngantek manten mlumah pomong murep masuk gak oleh. Kowe iki ora usah isin lah isin sirahmu dibundel kresek Indomaret dadi wis ra isin awakmu. Dadi manten wedok kudu mlumah ki tegese mlumah ki iki lho Dik tangane kudune siap mlumah. Kok iso mlumah? Lah njaluk kayane sing lanang mosok murep ngene. Lah bojomu kae nek njaluk murep kiting goblok kae. Amin. Iki lho njaluk kayane sing lanang iki tangane mlumah. Lah sing loro lak wis eruh sing wedok mlumah. Terus Masako ki ndang mlaku tunuk-tunuk ndang murep. Iki lho. Masa murep aja porno lho. Lho mboten. Aja porno lho di hadapan abahamu rawuh lho iki. Tak sawang ketoke alismu kandel men. Ngono kuwi apa ya kuat mancal? Kowe iki takok to nantang? Yo takok tapi setengahnya yo nantang. Takok to nantang nyil kowe. Lah kono wani apa ora kira-kira? Apa mbok jajal to piye? Ngono yo ora apa-apa. Kapung wis suwi lho ora tak cas lho. Padha nggonku lho suwi ora nggo ngecas yo ni. Kowe engko datang dalam keadaan lurus mulai ngene lho. Lah nyapa ngono? Lah nggonku wis kadung meteng-teng lho, angel menggoke. Ampun, nggonku budel ngono. Lah nyapa njaluk ampun. Paling kowe sing sambat. Iya wani we. Lah nyapa ora wani? Denem sak unyil kok. Lho kok jaran. Nantang to asline. Lah kowe wani apa ora? Aku ngono tatak. Lu wong 5 menit ae lho kowe iki metu. Kabeh bukti lan nyatane dijajal sik.
lagi iso ngarani. Kok yo giyaya ping 3 kuat. Saiki kowe aja kapusan wong wedok. Lah nyapa? Kene malah sering ngapusi lho. Wong wedok iki ketoke muni, "Mas, Lah nyapa ngono kuwi? ngono ku lho iki wis metu." Kok yo gaya. Tak omong yo. Kalane cah cilik mbok omongi. Aja kapusan. Saiki iki sing penting awakmu kuwi lho. Metu pisan cerot 5 menit kuwi lho wis marem. Nek aku ra imbuh ya ora marem. Kok yo nantang wong wedok ping 3 kuat apa ora? Dijajal apa piye maido ya. Halah. Kok yo eram kowe iki lek ra gedhek ni jamu ngono iki yo ora kuat lek ping 3 ping 4. Prei to jamu, lah wong kene rasa. Iso ayo. Anja. Ora betah lho. Setengah jrit ora apa-apa. Wis ndak tahan ka lho. Lawang nganggur lho. Tene di bojo apa kok dolanan lawang. Kan aku ndak bisa lihat wis nganggur 1 minggu lho. Tapi ya wong kebutuhan lho. Oh my god. Kan kering gini ngono ya, Mas. Kalau nggak membiarkan aku kering. Nek garing iki lara to, Dik. Nek iso aja ngantek garing. Aku gak dikasih istirahat loh. Wong wis istirahat seminggu no, apa sik kurang iki? Mesin cuci aja butuh istirahat loh, Mas. Ayo to ndang rasa ngomel ae. Panggang gegeri ya. Pokoknya gelem ra gelem kudu gelem. Lebok nih bolongan botol aqua kan. Wong wedok ra gendah. Ya wis tak jajane, tapi nek lambemu ngomel ditanono. Ganggu wong repot lapo to. Terus kon tak telepon gak kok angkat mangku ya lapo. Nah aku iki sik repot. Balan kowe kok ya telepon ae to. Terus aku lek gak telepon ku lho, lek gak penting ku lho lapo telepon raimu. Wong ket sore ku ya mek WA-an to. Kon saiki ku ngono lho, dhisik kalau cek mari balenan. Metu didik WA posisi ku kene. Saiki ngono kon iku cuek. Nah wong lanang cuek ya biasa. Masih aku dadi wong wedok bareng raimu kuno cuek tak kandhani. Nang ndi ku lek gak aku sing WA dhisik engkon ya gak kudu WA. Nah terus njalukmu apa? Karuane lek wis gak seneng aku ku ngomong. Tak enteni dikit biyen ku ngomong. Mbok kon ngomong apa? Aja kok gawe ngene, aku ku ngono anake wong. Wis seru. Sing ngomong anak gendruwe ya sapa? Kon ku meneh lho lek bongkok kok piye rupane. Malah sing marai gurih ya cokotane kuwi lho. Nek wis ora nyokot ya sepol. Enak tutuk dia sementul kayak jarjit kapok lho. Kayak tutukanmu lho sak pira kok ngantek mentol. Ora sambok tutuk, nggonku lho wis mentol. Apa kowe ngenteni aku permak ning salon? Lah arep nyapa ning salon? Tak pasangi untu ngisor. Lah kaya yo oe. Tak cokote sentolopmu mesisan kelintingan meluru tak brakote ngen tugel sisan. Kapok. Lah wong nggonku lho bakoh. Oh iya iso tugel ya. Paling malah menikmati yo. Perawan rondo rek sing iso nyokot ya senuke ra enek untune. Kuwi lak jarimu. Nek pengen dicokot tebokno dhuwur goblok. Lah nek kuwi menyalahi aturan to. Wong dalane lho duk dhuwur. Senuk kon dhuwur engklek engko mleh. Paling awakmu malah sing mekeh-mekeh. Nggih, nek sego nggih segane jendela. Mriki jendela. Jendela. Nggih. Nek kates Gandul. nek nangka. Nggih nangka. Kates loro nangka tok. Nggih gandul-gandul nangka tok. Iya. Nggih beda-beda niku Pak Nom. Nggih. Angger gene kula enten kontal. Heeh. Mriki enten mboten kontal. Kontal nek dipasang. Berarti O lho, O kudu O. Ku sing iso jawab gareng kuwi. Reng, anu kontak kene apa Reng? Jaluk tulup anu pecokan ndase kuwi. Ya ora. Lah Mas lah. Akeh basa, akeh kata-kata. Aja takon kontal. Ora asale Pak Mantep ya takon karo aku ya kepengin Ceramah tuh biar pendek masuk semua daripada panjang masuk separuh tak enak.
suka pendek masuk semua atau panjang masuk separuh? Nah, ini ceramah Bu, jangan mikir yang aneh-aneh ya. Ini ceramah ya. Jangan bayangin yang lain-lain, ceramah. Aku sakit gigi Don. Kita yuk gatel tak kukurnya Mbak. Alah wis ora usah repot-repot tak kukurne dhewe nggih cuciku. Ora repot kok mungkin lagi longgar. Karone ngukur dhewe para yo kangelan Mbak. Timbangane rusak rada digarapan malahan. Dijamin ora rusak ngukure lho, gawe perasaan, ora kusru. Iman. Ini parah ini. Lah nek wong wedok niki nek nganggo androk iki kan penak. Kok penak? Sebabnya apa? Lah iki nek arep ngopo-ngopo wis gari ngonten niku. Ya iki. Lah jenengan kaya gatekke kula nggo androk iki ngapa? Lah aku iki mung gagas saiki iki iso nyandang apa ora to iki aku ngono kuwi. Ingin mesti. Ingin ngapa? Aku ki wis tuwa titis. Tua napa? Tua kapuk. Tuwa kapuk ya apa? Dhuwur mabluk, ngisor ejek nyamuk. Ora. Umur wis akeh ngene iki ora mikirne cilik. Sing penting kena nggo kanca ngobrol. Jembut. Lho kok jaran diomongi kok. Wong lanang loro susu mlotrek terus lini ngaceng. Tara yo sik normal lho. Tapi yo delok-delok sing mlotrok. Lah nek sing mlotrok wis kempot. Yo ngesakne nyawang. Ora butuh islik, butuh kanca ngobrol. Pertama yo ngobrol sik. Rene Mas, Arep mbok wae apa nek rono? tak susoni sak menika. Moh susu karo adah tok mbok tawakne. Mangsa ku lambene njeluk diancel. Oh. Woi, Nyapa? ndang rabi, mikir ora rabi. Lah iki nyapa ngatur uripku. Bah rabi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, mau urung ae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Lagi rabi. Aku nek ora karo rondo no megah. Halo, oke rondo. Cek ndang, mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantepne atiku. Engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rabi-rabi. Iki nyapa to repot men ngurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Cakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Mau metri? Mumet ngopo to, Ndes? Ndase wong wedok mek siji sing dipikir akeh sampai tembus bulan. Ya rasa dipikir to, Ndes. Dikelos wae to, Ndes. Wong lanang lu penak ra temen-temen lak mikir. Lah kok iso praya padha wae. Ndase enek loro. Kok ngerti ya. Jajal kon ketok siji lek wani. Ya ora wani. Wong parah iki tak awet-awet kok ngetok. Oh, awakmu renek dolanan. Tenang. Iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya mangan. Eat. Bahasa Inggrisnya sakit. Il. Lah nek mangan pas sakit apa? Emoh ngeres. Tuku apem diwadahi plastik. Adem-adem, enake ijlik. Degane kambil ijo. Bejone sing duwe bojo. Budal no. Pasah pengen. Anja. Iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya mangan. Eat. Bahasa Inggrisnya sakit. Il. Lah nek mangan pas sakit apa? Emoh ngeres. Mbak, sampean rondo 7 tahun ngono kuwi dalane para buntet iki. Sak menika mbiyen ki tak kira lek barang ki suwira digawe saya buntut, saya penak, saya rapet ya, guys. Ya mestine ngono no. Wong ora enak sing liwati lho. Ternyata salah. Lah kok salah piye? Ternyata setelah aku menjadi 7 tahun ki malah barangku ki ngowoh ombo sak menika sayang. Lah kok iso ngono iki lho. Wong ora enak sing liwati kok iso ngowoh. Biyen ora ngene, biyen yo ciwut ngono sak menika tapi saiki malah ombo.
Lah nyapa kok iso ngono iki? Ya enggak tahu nyapa kok malih ombo apa mergo tak owok-owok dhewe iki. Cerai dlogok jaran kuwi. Tuku cengkeh kleru dondong. Mekekeh dong. Enak deh, enak Mas. Awakmu nang Taiwan iki kerja apa toh? Aku bengkel, Mas. Lah kok adoh meni lho. Reparasi. Lah terus dandani apa kuwi? Benekno manuk-manuk sing mingsling lho. So nek wis mulih kabari ya. Aku arep benakne manuke son figur lho. Ketoke mesle. Tak sama kok mlakune akeh-akeh. Ini parah ini. Amit yo. Lah iki arep nyapa dadak amit barang iki. Amit aku iki capian opo-opo ya Amit, ape takok opo ae aku ya Amit. Amit. Iya, tapi amete ya bisa nae aja pindho. Engko nek pindho dadi amit-amit. Engko nek tak takon iki ora usah mbok jawab. Takon bapakmu, takon taekmu, takon gatelmu ora usah ya. Iya, arep tekok apa to? Nek ra roh langsung ae terus terang, Mbak. Sepurane aku ra roh aku goblok. Ari Iwan ya panggah roh. Aku ape takon. Iya, takok ket mau mbulet e jane takok apa to? Asline kena apa to? Wong lanang ki sak tumonku. Angger turu kok mesti tangane sak sisae dilebokno jero kathok. Oh, alah kowe pengen roh kuwi to. Tapi pertanyaanmu blakrak. Alasannya apa? Apa yang di Lah iki nyapa? Ini ki nek ra dibujuk ngene ape piye? Ya ora piye-piye wong tarah ya ora duwe. Mendung ini ki apik piye? Ya ngopi karo udut to. Mengkeret pekmu lah. Ya ora iso wong nggonku wis tak setel kaku. Yo ngaku. Nek ora percaya deloken to. Ngaku ora ana lawane. Ndak ya padha dak ngomong kancane barang. Apa kowe? Ya kowe kuwi to. Padumu kowe dhewe ya pengen lho. Anja. Kadung gregeten tak rabi pisan kowe. Wani piro? Njalukmu piro panggah tatak to cah kene. Pajero? Ya ora duwe nek kuwi. Civic Turbo? Ya panggah ra duwe. Duwe ku lho umur sepeda pancal. Ini parah ini. No. Sempeteng ora mambu mbako. Lah temu locot kuwi mambu mbako. Apa aku sing mambu mbako, he? Lah ya mbah kira-kira nen dhewe. Aja ngawur ae ya. Wae sekali-sekali nyenggol aktor iclik ya, Kang ya. Sapa lho sing nyenggol iki? Wong mbok menawa ae lho. Engko nek tak ulti jarum sak dok-dokem lho tenan lho. Alah omong tok durung karuan iso ae. Mambu mbako ya apa nih keleke pentile rumasane. Lah wong kelek kok mambu mbako iki lho. Gek sapa sing sudi nyosor ngono. Masane cah kene iki nggo mut-mutan perokok aktif ta? Lah ya mbah. Lah wong sing duwe kowe lho teko aku. Sampeane rondo to, Mbak? Lho, rapi durung lho, Mas. Oh alah, tak kira rondo. Tapi nek ngrasakne kaya wong rapi ngono kan ya wis tau. Rasane apa, Mbak? Maksudnya ngrasakne penake ngono kan lho yo. Keringetan bareng. Mbah, ketarane kok rasane rapi ki penak. Yo penak, turu lho enek sing ngeloni. Penak ayo rapi. Lah mbok ayo to. Woi, Nyapa? ndang rabi, mikir ora rabi. Lah iki nyapa ngatur uripku. Bah rabi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, nek urung ae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben giras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Lagi rabi. Aku nek ora karo rondo no wegah. Halo, oke rondo. Cek ndang, mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantepne atiku, engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh, rabi-rabi.
Kowe iki nyapa to repot men ngurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manuk. Padumu pengen manukku to. Ketok yo gatel tak kukurne, Mbak. Alah wis kok rasa repot-repot tak kukurne dhewe nggih drijiku. Ora repot kok mungkin lagi longgar. Karone ngukur dhewe para yo kangelan, Mbak. Timbangane rusak rada digarapan malahan. Dijamin ora rusak ngukure lho, gawe perasaan, ora kusru. Iman. Ini parahnya. Nggih, nek sego nggih segane jendela. Mriki jendela. Jendela. Nggih. Nek kates. Gandul. Nek nangka. Nggih nangka. Kates loro nangka tok. Nggih gandul-gandul nangka tok. Iya ya. Nggih beda-beda niku Pak Nom. Nggih. Angger gene kula enten kontal. Heeh. Mriki enten mboten kontal. Kontal nek di pasar. Berarti O lho, O kudu O. Ku sing iso jawab gareng kuwi. Reng, anu kontak kene apa reng? Jaluk tulup anu pecokan ndase kuwi. Ya ora. Lah Mas lah. Akeh basa, akeh kata-kata. Aja takon kontal. Ora asale Pak Mantep ya takon karo aku ya kepengin Lah nek wong wedok niki nek nganggo androk iki kan penak. Kok penak? Sebabnya apa? Lah iki nek arep ngopo-ngopo wis gari wonten niku. Ya iki. Lah jenengan kaya gatekke kula nggo androk iki ngapa? Lah aku iki mung gagas saiki iki iso nyandang apa ora to iki aku ngono kuwi. Ingin mesti. Ingin ngapa? Aku ki wis tuwa titis. Tua napa? Heeh. Tua kapuk. Tuwa kampuk iki apa? Dhuwur mabluk, ngisor rejek ngamuk. Ora. Ngeyel. Ngeyel lah iki. Kita pertanyaanmu ke piye to, Dik? Sing alon-alon. Sampeyan tak kok ning aku kewan terus. paling. Kewan paling ngeyel ki apa sak donya? Pancil. Ora ngeyel, Pak. Boyo. Kurang ngeyel. Kucing. Kurang, Pak. Kirek. Udu. Lah apa, Dik? Kethek, Pak. Lah kok iso lho? Oh, berarti kethek aku. Ya iki ngono lho modelmu ya. Awake dhewe budal ya bareng paling tidak aku ya wis tak anggap adikku dhewe. Ya matur nuwun, Pak. Gelem to? Gelem, Pak. Berarti kowe adike kethek. Cek, Pak, rene alon-alon, Pak. Alon-alon, Pak. Alon-alon. Apa ta? Kowe kan wis anggap dulurku dhewe, wis tak anggap adikku dhewe. Gelem to? Gelem, Pak. Lah ya berarti adike kethek. Buli, Mbok. Apa? Jenengan kalau wingi nelpon kula nggih sing teng mriki. Wah, berarti iki Umur wis akeh ngene iki ora mikirne cilik. Sing penting kena nggo kanca ngobrol. Jembut. Lho kok jaran diomongi kok. Wong lanang loro susu mlotrek terus rene ngaceng. Tara yo sik normal lho. Tapi yo delok-delok sing mlotrok. Lah nek sing mlotrok wis kempot. Yo ngesakne nyawang. Ora butuh islik, butuh kanca ngobrol. Pertama yo ngobrol sik. Rene yo, Mas. Arep mbok wae apa nek rono? Tak susoni sak menika. Moh. Susu arek adah tok mbok tawakne. Mangsa kula ambene njaluk diancel. Oh. Kalah karo kewan. Lah kok iso? Kewan paling kendel dhewe apa? Ora anu, Pak. Apa ki jenenge tikus, Pak? Salah. Bajul. Salah. Bapake Bajul. Salah. Bae. Salah. Weh, wis kuwendel lho ki dhuwure Bajul. Ora iso Bajul iki karo nelayan wedi. Kewan paling kendel ya apa, Pak? Kewan paling kendel dunyoe tumo. Lah apa enek wong tumoe cuwilik iso. Tapi paling kendel. Lah kok iso? Tumoe wani ngidek-ngidek ndase marang tuamu lho. Kowe apa wani ngidek-ngidek ndase marang tuamu? Oh iya. Ora wani. Ora wani kowe. Berarti kewan paling kendel. Paling kendel tumo. Lah terus kewan paling ngeyel apa, Pak? Kewan paling ngeyel paling tidak ya kancil. Lah kancil kurang ngeyel, rada kirek. Wah, ora enek jengkok kirek iki. Tikus. Wah, ora. Pak tikus. Wah, ora. Bae tikus. Lah nyapa mbok turut kaya aku lho. Yute. Wis ora. Kewan paling ngeyel apa? Anu kethek. Lah kok iso lho ngeyel. Lah ki lho ketheke. Heeh, ketheke. Woi. Nyapa? Ndang rabi, mikir ora rabi. Lah iki nyapa ngatur uripku.
bah rapi bah ora urusanku to. Sakno manukmu, nek urungi ae. Lah manukku sik tak latih lho, engko nek wayahe ngedu ben diras. Ngantek ya enek urung rapi-rapi. Gak rapi. Aku nek ora karo rondo no wegah. Halo, oke rondo. Gendang, mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rapi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rapi-rapi. Mbok yo ben. Aku isih mantep nih hatiku, engko sekali rapi ora gonta-ganti. Beh. Rapi-rapi. Kowe iki nyapa to repot men ngurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Aku ape takon. Iya, takok ket mau bulet jane takok apa to? Asline kena apa to? Wong lanang ki sak tumonku. Angger turu kok mesti tangane sak sisai dilebokno jero kathok. Oh, alah kowe pengen roh kuwi to. Tapi pertanyaanmu blakrak. Alasannya apa? Apa yang dilakukan oleh jari-jari tersebut? Tanya. Kuwi ngene, nek awake turu sing ngisor mesti pola. Lah kok nek ora ditekep yo polahe ra karo-karuan lho. Iso jebule kathok. Mosok gak iso to turu sing anteng tangane ning sebelah pinggang kene. Ya ora iso kok anteng. Apa ngene manis kok cewek-cewek kok cah wedok-wedok ora iso. Kok mesti brosot ning jero kathok iki kena apa? Alah wong wedok lho nek turu karo wong lanang, tangane yo mblusuk rono. Anjah. Kok jangkrik nek wong lanang teko, sing digoleki kok nunuke lho. Padahal ayu Nini, pinter Nini, putih Nini. Anggere nek wong lanang rono, Sing digoleki nunuke, Mas. Lah kok digumut. Kata-kata kalimate wae. Enek kalimat burine apa ki huruf kacek sahurup. Kacek sahurup ngoten pun beten artine. Kok iso ngono? Umpamane lho ya contoh. Jeru ya apa? Dalam lek tambah ika dadi jeruk buah. Lho niku lho pun genah lho. Jeru dalam jeruk buah. Garu luku neng sawah. Ditambah ika garuk kukur. Wis beda turu lagi lho Pak Sri. Oh iki. Ya iki aku. Iki lho sing gak tak senengi ya iki. Harga diriku jatuh sebagai dagelan pondok. Mau metri? Mumet ngopo to, Ndes? Ndase wong wedok mek siji sing dipikir akeh sampai tembus bener. Ya rasa dipikir to, Ndes. Dikelos wae to, Ndes. Wong lanang penak ate temen-temen lak mikir. Lah kok iso prayo padha wae. Ndase enek loro. Kok ngerti ya. Jajal kan ketok siji lek wani. Ya ora wani. Iki tak awet-awet to kok ngetok. Oh, awakmu renek dolanan. Tenang. Iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya jagung. Corn. Bahasa Inggrisnya tinggi. Tall. Lah nek jagung tinggi apa? Jawaban dewe. Iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya mangan. Eat. Bahasa Inggrisnya sakit. Ill. Lah nek mangan pas sakit apa? Mau ngeres. Kopi apa sing gawe ati dadi ayem, Mas? Kopi leh aku dadi bojomu. Bungkus ya. Tuku apem diwadahi plastik. Adem-adem, enake iclik. Degane kambil ijo. Bejone sing duwe bojo. Budal no. Rasah pengen. Anjah. Duwe daging ora sampe sakon ae ngare perkara. Lah iya, ngono iso gawe geger. Lempet pisan. Mambu pisan. Tapi sing tak herani ku lho. Iranya apa? Wong ora tau kena sengenge ngono rupane kok ya ireng. Lah kuwi mergo plepeken to dina-dina diblebet kok. Kaya lek ra kena sengenge kan ya putih resik apik. Ping-ping piye ngono ngono. Apa dadi misteri nyapa kok ireng. Ngono ki sing salah ya kowe dhewe. Ngerti sing ireng sing ngisor sing dibengesi dhuwur. Anjah. Iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya mangan. Eat.
Bahasa Inggrisnya sakit. Il. Lah nek mangan pas sakit apa? Mau ngeres. Iso pantun. Iso lah. Wong tuwa pipine kempot. Obah ping 5 lah kok copot. Tuku iwak akeh sak kintal. Kurang penak. Lemekan bantal. Ning alas golek kayu, mung welase ora payu. Tuku jamu karo permen. Ora payu yo ben. Tuku jamu disampuri santen. Ya nek ora payu susu yo kakataku. Kowe ngerti ben apa ora? Ora payu yo ben. Mosok kalah karo truk yang duwe gandengan. Wis ora masa kok golek kok jaran. Ora payu yo ben penting aku sehat. Ora masalah ora payu. Ngono lho, Cuk. Mas. Yo nek kuwi kabeh wong njaluke sehat. Ini parah. Ceramah tuh biar pendek masuk semua daripada panjang masuk separuh tak enak. Ibu suka pendek masuk semua atau panjang masuk separuh? Enggak, ini ceramah Bu, jangan mikir yang aneh-aneh ya. Ini ceramah ya. Jangan bayangin yang lain-lain, ceramah. Aku sakit gigi kan. Wong lanang. Ana apa ngongkon bathok meneh? Kok sampean kira duwe rasa eman? Eman apa jare? Bendino nukoni kebul. 30.000, 35. Tuku rokok diditku dhewe ra njaluk kowe kok geger. Kok eman-eman to? Ya ora, wong rokok wis 100.000 panggah tak tuku. Ora eman blas aku. Lah wong aku iki lho. Sempaku malah atuku eman-eman. Eman-eman tuku ya ora usah sempakan wae, los. Ben ngiwis. Tak kaleni karet. Ya. Coba. Oh alah, nopo ora diglindrat sisan. Ben siset. Terima. Sampean wis seneng tenan karo calon bojomu iki? Sampun. Senengmu mergo? Wonge hobi karaoke. Wong mau mangku purul sampean ra nesu? Mboten. Weh, penak menu. Sangune karaoke? Utang. Ya, terus mas kawine wujude apa? Panganan sing unik. Weh, kok aneh. Lah apa? Tape. Mbak, nyapa to wong wedok ya nguyuhi ndodok. Padahal ngadeg lho ya iso metu. Lah opo wong lanang lek pipis dicekeli, padahal enek selange kan. Ya ben ra ucul mangkane dicekeli. Enek batangane kan. Ya enek. Iso ngadeg dhewe kan lek wayahe ngadeg. Lah kuwi lho kelebihane wong lanang iki. Iso ngadeg dhewe. Apa wong lanang lek pipis dicekeli? Wis diomongi ben ra ucul kok. Kok gawe untran-untran to kak takok barang. Cara yo ora ngerti lho mangkane teko. Wong iki padha umumane lho, Jan. Lah apa kok awakmu lek pipis dicekeli? Kowe iki jane krungu apa ora to? Diomongi ben ra ucul kok ngerepoti. Ini parah ini. Lah piye? Pemaksaan nonton niku sampeyan. Aku tekok lho. Ah wis mboten saksian udah kesuwen. Wah, gajul tenan lho kowe. Gajul genti. Oh saiki iso gajul ya? Caget mawon. Oh kowe iki nek gajul kowe iki gegedan sikil kok tin. Oh malah gajul pupumu dhewe kok. Ya ora. Balik. Ndak. Pok. Pak gundulmu kuwi. Papok. Mbak, gelem ora sampean rapi karo bapakku, Mbak? Kok kamu pinter? Iya dong. Kamu milih ibu sing ayu toh. Heeh. Terus jangan nek kamu pas gak iso turu toh. Pa, aku gak iso turu nek gak dikeloni ambek mama. Lah ya kuwi maksudku, Mbak. Yo ngomong pinter ngono nyampuk ra enggak suka aku. Mau jawabmu ndi? Iki dadi koyo ngene iki gara-gara Dek nyapo lho biayaan lu karo awakmu lho. aku ya gara-gara manukmu kuwi nitili tempeku. Kanggo ngejawabmu ndi dadi wong lanang? Aku ora ngerti apa-apa do widodo. Kok ora ngerti apa-apa nyatane. Iki awakmu koyo ngene iki
weruh iki. Lah kok iso kon tanggung jawab? Lah sing nurutne jarekku ndek iki siwangane sapa? Lah ya kowe. Kenapa kok sosesno lho ndek iki jare? Lah ya sosesmu kuwi lho. Aku ki ora ngerti. Sing tak takonke wong salat niku apike dhewe apa jamaah? Sing luwih apik niku jamaah. Oh, lah sing tak takonke melih, yen aneng wong jamaah kabeh makmume kupluke putih, imame kupluk ireng entuk ora? Lho ya entuk. Ora entuk. Lho, imame kudune wong kok kupluk ireng piye lho? Imam kok kupluk ireng nek salat piye? Suwi. Sing salat piye? Salate pripun? Iya, Su. Nesu lho sampean nesu. Pesen kopi susu. Kurang ajar sampean. Sampean sing genah po. Ngomong kopi ndelok kopi, ngomong susu ndelok aku. Maksudnya apa? Ya apa sih sampean niku? Sampean pesen apa? Kopi susu. Dikalani maneh. Sampean ngomong kopi ndelok kopi. Ngomong susu ndelok aku. Maksudnya sampean ki apa? Ngono lho. Oh wedok yo ndodok wi mergo enek teorine, Cuk. Lho, kok jaran dipisui neh. Makane kuwi digekne kloset duduk karo kloset anu jongkok. Lah kloset duduk karo kloset jongkok ya apa dienggo wong wedok tok. Wong lanang lho yo nganggo. Wis ngegekne profesor, kowe ngerti ra? Lah nyapa gagas sing gawe kloset barang. Lah kok kowe ngalang-alangi profesor tekokanmu, Ndak mur tekok bab nguyuh ae lho. Lah wong wedok kuwi iki yo ndodok ki enek ilmune yo an. Termasuk sekti lho wong wedok iki. Ilmu segitiga sama kaki. Sik to. Mosok segitiga. Mergone ben simetris jajar genjange. Beyuh kok yo wangel ngono ya. Damput. Tak omongno, lah lek nguyuhe wong wedok ki ora ndodok tok kon ngadeg. Lah yo ben ketok nyeni to. Lah kepyok kabeh lho. Yo karo mekekeh sak. Kowe ora ngerti. Piye to, Yu? Aku lak ndek kanca jenenge Patmi. Patmi, ya. Sedina utuh nang nggonku nangis-nangis. Lah enek masalah apa? Cerita karo aku. Yu gandeno walah mbok yo pange-pangono aku to Yu. Lah ning ngopo bojoku ki akhir-akhir iki ora tau mangan ning omah. Lah ngopo? Aku turu ora tau dikeloni. Jarene iki kandha-kandha tangga teparu jare bojoku ndek demenan. Selingkuh. Sing lanang kuwi selingkuh. Aku dijak goleki. Lah terus piye? Piye wong sing selingkuh karo bojone wae aku? Piye kuwi? Sing ku arep goleki apa Mbak, aku arep takon, umpama jodoh, kira-kira bojo sing sampean karepno iku sing ya apa to? Ki jujur-jujuran ya Mas. Aku terus terang ae ya, iki gak munafik-munafikan ya. Terus terang ae aku lek golek jodoh, golek bojo iki ra mandang bondo donya, ra mandang rupa, kudu ganteng. Ngono ya, Mbak. Ora mandang bondo donya. Rupa barang ya ora kudu ganteng ya. Gak mandang aku. Terus sing sampean karepno iku sing piye to, Mbak? Sementing sehat walafiat ya. Sementing kudu sehat walafiat jiwa ragane jero-jeroane. Oh, iya. Lah emang kena apa to, Mbak, kok kudu sehat kabeh sak jeroane? Soalnya rencanaku rabi oleh seminggu ginjalnya ya arep tak tol lak jenenge tak jero. Jane kate daftar aku, Mbak. Ora sida lek ngono. Dina minggu sing tak tunggu. Terus? Kowe ngajak jajan sate asu. Kowe ngajak mlaku. Repe piye repe? Mangkeloni aku. Mangkel aku. Lah ya saking ora dikeloni aku mangkel. Oh, ngono. Ya. Ya Mbak, jajan sate asu terus kelon ngono ya yo. Iki acara apa to, Cah? Tak sawang awakmu iki terlalu milih-milih ngono to. Lambemu. Nyapa? Lambemu Mas. Lah yo lambeku nyapa? Lambemu nek mangap ya. Wangi to. Mangap lho gurih ya. Ora gurih piye wong bendina tak wae masakku lho. Jenenge wong golek bojo terus ya pilih-pilih sampean golek bojo lho milih. Ora wong aku sak pethuke lho. Lah kowe tuku sempak nang pasar kudu milih kok. Kemeruh kowe iki. Lah wong aku lho angger jupuk ngono. Aku golek bojo untuk milih. Lah nyatane aku ora mbok pilihne lho. Penat. Arep wae apa? Tap lambemu. Anja. Alah, paling mampu terasi.
Lho, aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep to. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil sing mambut rasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukakne yo ngaceng sendika dawa lho. Lah tarah normal lho. Macem-macem karo lobang sing mambut rasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalur ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambut rasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho, golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambut rasi. Lah wong gelut e lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ra turu apa? Mikirno sing mambut rasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikire mambut rasi? Gayamu paling mambut rasi. Tarah iya lho. Yo seri ae. Gelem kok kowe. Paling yo malah mbok kokop. Lah iya tarah kuwi sing tak karepne. Bar rabi gak aku kon budal ning luar negeri neh ngono. Awakmu kan duwe pengalaman kerja ning luar kono. Ki duitku mok jaluk ngene Jawamu. Ya sak lumrahe to njaluk dhuwit ning bojo. Mas aku kok gelo kok jarang golek omong. Rabi kuwi ora perlu tuwek enom cah, tak critani kowe sak menika sing penting siji. Sing penting apa? Dudu bojone wong. Ya ora apa-apa nek ra konangan. Ndak oleh. Sing keloro. Apa neh? Sehat. Sing penting vitamine cukup ya sehat to. Telu tanggung jawab. Lah nek kuwi ya kudu to, wani rabi ya kudu wani tanggung jawab. Kok iso rumah aku rabi, bocah enom. Bocah berontong lek ora tanggung jawab ki apa? Nglarani ati ora? Glegek. Anja. Mbak, sampean milih sing cilik dawa apa gedhi tapi ndek? Kok kaya pinter-pinter bola to? Urung apa-apa wis maidu, kabeh dijajal dhisik lagi iso muni. Takokanmu ki kok gemes aku. Nek aku sak jujure ya. Piye? Aku pilih sing pinter pola. Polahku mbak ra karo-karuan iki. Lah wong cilik dawa apa gedhi tapi ndek ora iso polah jegegek ya ora penak. Lah iya ngalahne boneka ya mbak gak iso polah. Wong nggonanku ki lawange wae nek slidingane. Lah nyapa ora mbok kei remote pisan. Arep mlebu bolongan kuwi sik nglewati perapatan. Lah kuwi bekakas piro ya mok beleng ngono lho. Sik enek tikungane. Kaya ngono. Enek pertelone barang. Lah kuwi nek polahe ra karo-karuan ya ora iso nglewati perapat. Mbak. Jadi sampean ora tau nganggo cawet to. Mau ditempelki cancoplas tok. Fitnah. Sopo lho sing fitnah iki? Kuwi lho jarene wong-wong, aku cuma pengen ngerti bener apa ora. Ngawur. Ketoke kaboten jeneng tas tok iki. Lah jenenge Murari Iwan kok kaboten kondi. Lah iya apa ora kok. Wong kene bendina salin katoke. Dianggep gak gatelen to piye ora katokan kok nganggo tensoplas tok iki. Lah ya mbuh wong sing ngrasakne kono teko aku. Jangko lah, jemputku semriwing ora nganggo katok. Ya apik to kaya dikipasi ben ra sumuk. Yo nek tensoplas iki ora enek rasane apa-apa, nek mengandung mentol. Gak yo perih kabeh. Ya malah anceles to. Masamu nggonku korengen ta nganggo tensoplas. Mbak, jenengku Ari Iwan. Aku cah apik kok. Arte kok bahasa Inggrisnya udara, uang dan kursi ki apa? Oke, tak jawab ya. Iya no, enek pertanyaan ya kudu dijawab. Kok kowe bocah alim, bocah apik mesti pertanyaanmu yo gak mengandung jorok. Lah iya no, sesuai karo jenenge kan alim. Top. Udara kuwi air, tulisannya air. Bacane air ya. Iya. Lah nek uang? Uang kuwi money, tulisannya money. Dan kuwi N, kursi kuwi chair. Lah nek digabung nih. Bahasa Inggrisnya berarti digabung kuwi air, money, and chair. Air, money, and chair ya. Air, money, and chair. Jenenge alim tapi rumah sama iki English Dictionary 18++ ta. Ngapunten, Mbak. Mie sampean warnane apa? Mikku warnane ireng ngedop.
Iya burek no iki. Lah kok iso ireng kena apa, Mbak? Umur 17 tahun biyen dadi infeksi, Mas. Mengene ya ping bunder apik cemekel kenceng ngono. Berhubung kena infeksi dadi ireng ngedop saiki. Lah iki nek petengan ya ora ketok lho nek enek mie. Gelem ta? Hah? Moh blokeken aku. Penting ta amikku ki warna apa? Ya penting nggo nambah selera. Engko bar ki ape tak cet kaya kuda poni, tak kei rambut keliling ngono. Muda apik no, kaya ndase lele enek suwote. Gelem wae. Moh nek pink aku ya gelem. Mbak, aku iki pengen rabi karo kowe. Kira-kira gelem ora? Iki lho tenan ora. Ya tenan to. Kapan aku ngapus iki? Ya, gelem ya. Mantuk sik, Cung. Lah aku gelem mulai nek wis bebarengan karo awakmu. Takon buke. Lah nyapa mbok kon takon buke iki? Lah wong sing nglakoni lho aku. Aku pengen rapi, Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis to. Nah aku yo ae seneng kok tak nggo jamu kok. Lah yo ya, aku nek ra karo awakmu ya moh. Kemasane rabi penak to piye? Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan ya menak. Ora penak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho. Rabi ora mok ngingoni tok, yo ngrabeni rumahmu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir. Aku panggah siap. Yo ngemiki kowe bareng kadang lu. Roma, Apa? apakah kamu tidak ngaret? Roma ngarit. Ele biasanya ngaret no. Apakah kamu tidak tahu bahwa aritku tugel? Kri, Roma tidak ngarit. Selamat pagi. Selamat pagi Bu Dokter. Dengan Bapak sinten? Sugioso. Sugioso. Gejalane mata kabur, samar-samar, tapi lihat cewek cantik terlihat jelas. Nggih. Suka terototan kesana kesini. Nggih. Suka merayu dan mengucapkan kata sayang. Nggih. Niki penyakit nopo nggih, Bu? Niki jenengan sakit hidung belang mata keranjang. Ditaku BPJS nggih. Penyakit hidung belang mata keranjang niki mboten ditanggung kalih BPJS. Walah. Soalnya mboten mengancam nyawa. Tasik sadar tidak memerlukan tindakan apapun. Solusinya apa, Bu? Solusinya niki kalau pagi mripatin jenengan niki sampean seri-seri dubasin ngoten niku lho. Nggih. Ngoten mawon. Membeli sedikit, Nempel. membayar sedikit, Nyicil. mencuri sedikit, Utel. pecah sedikit, Cuel. makan sedikit, Nitel. pucuan gunung. Bu ojo ngopi wae to Mas. Banyak apa toh? Wong lanang ora oleh ngopi. Lah nek sampean ngopi wae, nasib susuku piye? Alah. Wong susu gak ada tok. Yo, saiki sampean iso ngomong ngono. Biyen lho nek ora mentil ya ora iso turu. Kuwi kan biyen. Enek sini. Saiki wis kopong. Mas, tunggu sebelah kayak kayaknya kurang gizi loh. Piye nek tak susoni? Ya. Tak minum. Lah kula niku lak buka salon to, Bos. Entuk enggon niku ning ngisor wit waru. Lah kula tulisi potong rambut ngisor waru. Delalah enek campur sari, bodo mendem, gocekan tulisan. Lah sing tulisan warune suwek. Karek tulisane potong rambut ngisor. Ah, kuwi. Lah kula ki ya ora ngerti to pas nyapu, ora ngerti nek warune suwek. Pas nyapu nek Pak polisi miyos, lah tak tawani badhe cukur, Pak. Ngono malah aku dikecrek. Lumayan, tapi polisi mriko lho, Pak. Pak polisi Pirang minggu. Anu meh 3 sasi. Sedih ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah to sedih no kudune Pak polisi ki gagah-gagah bagus-bagus ning kono ora ngliwet aku. Oh.
Malah dikai bungkusan sego bungkus besok awan sore lumayan pemaku ki tenan. Kowe roh pitik, roh. Pitik jago kan nek kluruk melek apa merem. Bocah ki koclok kok piye to? Dalah pitik ki mesti melek. Nek kluruk melek. Salah. Merem berarti. Salah. Melek merem. Salah dong. Melemrek. Salah. Lah apa? Pitik jago ki nek kluruk cukurupu. Ora nek pitik jago kluruk kok melek. Merem. Melek merem. Awi wak pitik sing digulung kan nek kowe ngarani apa? Kentuki. Kae Kentucky ya Sing dodol aku po kowe tak tapuk ya. Sing dodol ki kowe ning tulisane kuwi pancen ngono macane Kentucky. Kentuki ya, Reng. Wah, mula laris dodolmu ning pinggir dalan angger Mas dodol liwat, Mas dodol Kentucky. Ayo. Saya kok iso niteni rondo karo prawan karo rai roh wong takon aku wong wedok nek gong duwe bojo iki sebutane nona. Lah kok iso nona? Man belum punya suami ya. Nona. Terus tapi kalau sudah bersuami itu nyonya. Tapi kok cek perawan wis duwe anak. Piye Pak? Nyah nyoh. Lah mangsa. Kowe iki kok gayamu ra eram. Gaya piye lho? Tarah nyatane ya ngono. Lah wong 5 menit tele kowe iki metu. Kabeh bukti lan nyatane dijajal sik lagi iso ngarani. Kok yo gaya ping 3 kuat. Saiki kowe aja kapusan wong wedok. Lah nyapa? Kene malah sering ngapusi lho. Wong wedok iki ketoke muni, "Mas, Lah nyapa ngono kuwi? Ngono ku lho iki wis metu. Kok yo gaya. Tak omongi yo. Ngalane cah cilik mbok omongi. Aja kapusan. Saiki iki sing penting awakmu kuwi lho. Metu pisan cerot 5 menit kuwi lho wis marem. Nek aku ra imbuh ya ora marem. Kok yo nantang wong wedok ping 3 kuat apa ora? Dijajal apa piye maido ya. Halah. Kok yo eram kowe iki lek ra gedhekne jamu ngono iki yo ora kuat lek ping 3 ping 4. Prei to jamu, lah wong kene Mas, nyapa? numpang tanya. Arep teko apa? Mohon bantu dijawab ya. Iya. Kalau seandainya ada perempuan, ada seorang istri yang selalu minta jatah, nggak siang, nggak malam, nggak pagi, nggak subuh, itu minta terus. Itu kira-kira normal nggak sih, Mas? Normal nek kuwi masih asa wengi utuh lho ora dicepot. Sing ora normali njaluk bojone tangga. Kuwi jenenge gragas. Anja. Rika. Kau pasti Rika? Bukan Roma. Iya Roma, dia itu bukan Rika, tapi tukang pecel. Ora percaya nek urung kawin. Nek kawin ki wis. Terus Tapi nek rapi durung. wis angel iki. Jajal dhisik lah mosok gak oleh sih. Kan penak candu. Ya aku ora mbok jajal iki lho. Piye rasane? Sumpah rasanya Lho kok jadan. pertama sih sakit. Terus seterusnya kok penak. Lah kok ketagihan rasanya. Kapan-kapan jajalan ya, mumpung nganggur. Kowe iki kok gayamu ra eram. Gaya piye lho? Tarah nyatane ya ngono. Lah wong 5 menit tele kowe iki metu. Kabeh bukti lan nyatane dijajal sik lagi iso ngarani. Kok yo gaya ping 3 kuat. Saiki kowe aja kapusan wong wedok. Lah nyapa? Kene malah sering ngapusi lho. Wong wedok iki ketoke muni, "Mas, Lah nyapa ngono kuwi? ngono ku lho iki wis metu. Kok yo gaya. Tak omongi yo. Ngalane cah cilik mbok omongi. Aja kapusan. Saiki iki sing penting awakmu kuwi lho. Metu pisan cerot 5 menit kuwi lho wis marem. Nek aku ra imbuh ya ora marem. Kok yo nantang wong wedok ping 3 kuat apa ora? Dijajal apa piye maido ya. Halah. Kok yo eram kowe iki lek ra gedhekne jamu ngono iki yo ora kuat lek ping 3 ping 4. Prei to jamu, lah wong kene
iwak pitik sing digulung kan nek kowe ngarani apa? Kentuki. Kae Kentucky ya Sing nyuk. dodol aku po kowe tak tapuk ya. Ya sing dodol ki kowe ning tulisane kuwi pancen ngono macane Kentucky. Kentuki ya, Reng. Wah, mula laris dodolmu ning pinggir dalan angger Mas dodol liwat, Mas dodol Kentucky. Ayo. Mbak, Dalem. lah ngono lho nek diceluki, dirungokne kuping iso menak ngono. Aku oleh tekok apa ora? Kenapa neh iki kadal. Aja ngono to, urung-urung wis ngarani wong kadal iki lho. Aku krungu jare awakmu ngerti sembarang kalir. Aku arep tekok rambut ngisore nyapa to, kok keriting. Pertanyaan gatel tenan iki. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab. Curah hujan di situ sangat tinggi. Jadi dia tidak bisa memanjang. Oh alah ngono to. Berarti ora plepeken katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya. Iya, tumbuhan apa? Manggi, teratai gitu. Apa wae nek hidupnya di tempat yang lembab dan penuh dengan air, terlalu banyak hujan di situ. Iki konsepnya piye? Lah piye to? Tak kancani sampai konangan apa tak kancani sampai pegatan? Anak ngenteni pegatan ya kesuwen. Sido apa ora? Ya sida. Wong kene kadung metenteng ya. Pitik karo iwak kadal ki enak ndi? Enak iwak pitik. Oh. Berarti dheke panganane iwak kadal. Piye to Mbak sampean iki? Sampeyan kan takon. Iwak pitik karo iwak kadal enak ndi? Ya enak iwak pitik. Lah ya berarti tau mangan iwak kadal kowe? Ora tau. Lah kok ngerti? Kok iso bedake? Kok iso bedake kadal karo pitik? Wow, wis. Hah? Oh iya berarti iso bedake berarti tau mangan. Iya. Lah kuwi iwak pitik entah doyan. Alah, paling mambu terasi. Aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep to. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil iki sing mambu terasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukakne yo ngaceng sendika dawa. Lah tarah normal lho. Macem-macem karo lobang sing mambu terasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalor ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambu terasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho, golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambu terasi. Lah wong gelut e lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bunyi-bunyi ra turu apa? Mikirno sing mambu terasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikire mambu terasi? Gayamu paling mambu terasi. Nang Taiwan iki kerja apa to? Aku bengkel, Mas. Lah kok adoh meni lho. Reparasi. Lah terus dandani apa kuwi? Benekno manuk-manuk sing ning slen lho. So nek wis mulih kabari ya. Aku arep benakne manuke son figur lho. Ketoke mesle. Tak sawang kok mlakune akeh-akeh. Anjay.